Wilujeng siang tansah paring idi pangestu dumateng ingkang mangku ganti muga rahayu. Ing wengi kuwi nalikane aku bisa sliramu ata utamake sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu sepining ati nalikane ing wektu kuwi ora ngira lumetes jroning pipi do wong ayu tak enteni kusumaning ati amung tungo lan hamung pamuji aku tongayukya kang tansah ngancani sepining rasa ati iki aku wiling dosaku sasi pas becik nggih sasi Sawal nuwuni ulan ingkang berkah mugi-mugi kanthi ngaturaken minal aizin wal faizin Pak Bu khususe wong pengkol sing rawuh aku akeh salahe kemriko teng Banjar mugi-mugi pun paringi pangapunten sedaya Pak Bu nggih. Sae napa sae ngenteni dulurku sik. Dulurku lagi perjalanan kok sae apa sae. Kurang ajar. Kayak amine Mas. Ketoke kurang donga iki. Nggih, minal aizin wal faizin mohon maaf lahir ugi batin. Kagem Bapak ingkang mengugati khususipun wis nanggap bocah-bocah elek ngene iki. Elek ngene iki didol larang gak payu aku yakin. Heeh. Wong ndek nyape kadol kok iki kok. Alhamdulillah pemerintah iku bijaksana. Ndek wingi nggih nyuwun iki Sawal karya sithik aja dipraini sik hiburan. Bakale selo dipraini sesasi rapopo. Wis rada deh. Nggih mugi-mugi berkah kalih HS ugi kalih Mustika Pro nggih. Nggih mugi-mugi lumantar swadipun santana gawe regeng. Amin ya rabbal alamin. Yuk Mas. Stasiun Tugu kang dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku do wong ayu tak tunggu agem pamirsa. Wengi kuwi nalikane aku pisan ketemu tak utamake sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu sapine ati
nalikane ing wektu kuwi ora ngira lumetes roning pipi do wong ayu tak enteni sumaning ati hamung tungong lan hamung pamuji kutong ayukya kang tansah ngancani sepining rasa mambu iki bar mangan apa mbak? Kok amis yo? Oh, mah minyak iki mesti minyak nganu mbak. Rego 8.000 ning Indomaret iku ya? Sopeli. Apa jenenge? Gak sopel apa sopeli? Yo iki sopel. Mbak. Aku ilang iki bendino GPU. Iya toh? Opres ka. Mas iki. Wah, mambune gondo mayit. Masya Allah. Tenan iku. Lah aku masih ramu Dik. Gondo. Gondo mayit ya. Kita seneng nek bolomu kita terhina tuh. Dijalari ya seneng mbon. Nggih. Sinambi anggrahapi pasugatanipun ugi mirsani ugi dherekaken santana mugi-mugi paring lelipur kagem keluarga ageng khususipun ingkang mangkugati. Sasiyun tuku kang dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku do wong ayu tak tunggu muga-muga sliramu eling aku do wong ayu tak tunggu